Popo Abdul Rahman. Mbak Gebril, niki mumpung pinanggih kalian para tamu semanten kathahe. Jenengan paling sugoto, paling langgam sing sekeco. Ngaturaken langgam resepsi nggih. Mangke pun lajengaken kalih. Langgam resepsi badhe katuraken dumateng ngarsa panjenengan sami madularas monggo resepsi.
Mbak Gabriel, menika tasih kelas sekawan nggih? 6. Oh, kelas 6.